Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Al-mukarramun, para wali, para ulama, para sepuh, para sepuh, para mati, pemantang, supaya mawan, kula kapisar, matis, mabit, mabit, sampai kau bersolawat. Utamanipun, sohibul majlis, terus senor, dan sohibul bed, singkan tutur, oh, biangtan, nakuntan, tereng tepang nanti, tapi tepang biang ipun, saya lari-lari mengawal santri-santri yang kambutan kalau sepatahkan sendal-sendal pun buatan orang yang rasa tak dimpuluh tempat yang pantai dengan saya. Alhamdulillah niki wawu kirose acara ini apikoh ananda Syahril Ahmad Ibrahim ini apikoh. Nah, sehubungan kali ini mungkin kalau tadi nerangkan sedikit masalah akikoh. Akikoh ni oleh tengkitab itu sunnatun kalut hayati. Tapi akikoh ni tu hukumi sunat sami kalian kurban. Kok sami ini masalah kewani syarat-syarat itu. Yo ni tu sami kali kurban. MKCE le akikoh ni tu damel tebusan. Anak ing tebusan dening diparingi anak terus ditebus teng Gusti Allah kelawan akikoh utawa wektu sembuh. Sebab dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghulamu murtanun bi akikotihi. Dadi lari itu bakal bebas tekan kaya barang hadiah sing iso sampeyan nebus iso dicukup kelawan bayar akikoh. Lek pun di akikoi coro kasari niku pun hak paten hadai jenengan coro sepeda motor niku BPKB ini iya pun BPKB ini pun teng tangan jenengan berarti pun ini secara sempurna. Jadi niku makanya anak niku disebut barang titipan. Terus saniki sinten sing diwajibno sing dianjurno kon-kon ngakikoi putrane niku wau. Wa mukhatabu biha man alaihi nafaqatul waladi. Jadi sing dianjurno sing disunatno nggih niku wong sing wajib nafaqoi, wong sing wajib ngimumi. Artine bapake, lan ibuke mboten. Mbae mboten, dereke mboten nggih. Bapak ini tu wau. Falaisa liwali fi'luha min mali waladihi. Krono sing dianjuraken niku tiyang sepahe rupane bapak ini tu wau. Moko lek arek cili anak ini wau gada yotro. Misale kados wilinane misale riyo kok sawone wake. Tak gawe akikoh le yo umpamane. Iku nggih boten angsal. Iki sah-sah mawon tapi jenengan kudu nyaur teng anak. Jadi akikoh niku wau boten angsal ndamel yotrone anak sing diakikoi. Apa li annaha tabarruun. Karena sing jenenge akikoh iku amal sing betul-betul sampean iku nyuprih ridhone Gusti Allah, nyuprih ganjarane Gusti Allah. Lek sampean sing nyupri ganjaran di mosok anak, ile anak sing ati kala anak sing oleh ganjaran. Padahal niku sing disupri niku sing dikongkon niku bapak ni. Moko sing mengeluarkan harta nuwak ketok nu duit nu kok nu wadus niku nggih bapak ni. Niku tak asal yotroni anak ni. Museo anak ibu pun niku tirasi kitab nu mboten. Fa in fa'ala dominah. Lek sampean terpaksa nglakoni ya wajib gendene wajib nyaur teng amdual. Wala itu khatabu biha umum illa inda isahil api. Ibu opo oleh saiki ngakikoi anake. Dadi lek ibuke iku keranten boten wajib ngimoni teng anak,
Moko boten disunatakan, boten dianjurakan kali Gusti Allah, boten diperintah. Kecuali sing bapak ini kuau boten ang, boten gadah yotro sing sugih misalnya ibu i. Ya wis gak apa-apa mah sampean ngambil duwe wis duwit ku ae sampean gawe gawe kaya anak ida lek mboten di boten napa-napa. Jadi lek ibu iku ae man duwe iku gak usah ben sampean sing ngene ya mboten asal maksa. Bapak ya lari ku wong nang asal maksa. Wa waktu ha minal wiladati ilal bulughi. Iki sing perlu diperhatikan waktu ini ku kapan akikoh ini. Iku mulai lahiran pun lahir sampai balik. Sampai balik. Artinya sing dianjurno, sing dikongkon kali Gusti Allah kokon lagi koe sing sangat cek dikongkon iku sampai balik. Coba mau wis umur wis tuwek barang apa ya wis gak apa, tapi sing cek dikongkoni kongkon usaha anu tenan iku ngati koe anak sampai balik. Sampai balik, wis balik, wis gak dikongkon tenan wis miran ya. Jadi misalnya kata sendiri wau lari ini tasik umur mungkin 6 nopo bangsa nopo 6 itu tasik dereng balik itu kudung pun say lek pun balik nanti umpamani nyabut kai dewe anak ini lagi kaya itu udah buatan nopo nopo lopo penyesak niki dereng di aki koi kok nah untuk bilang umpamani anak ini kasih umur 3 tahun misalnya kok sedo ya nopo nopo angsal di kakek koi lakon pajak di buatan nopo-nopo meskipun kerja di atik lagi buatan nopo-nopo jadi waktu nilis warus pokok jaring di akai di buatan nopo-nopo di tasik sunat di akik koi mixing di anjurno cek di kongkoni ku sampai anak itu balik. Wal afdalu fil yaumis sabi'i. Lah niku wau di api-api kok, tapi sing api malih ngaki koi lari niku lek pun umur 7 dino. Biasa tapi niki jarang biasa dilakoni mik. Yang khusus biasa sing kertas niku pun gak daya terus misale niku biasae umur utawa lahir anak mau hari ke-7 umur 7 dino. Iku lebih utama mali ganjaran luwih gede mali diakhiri arare niku lek pun umur 7 dino. Umpamane 7 dino kok dereng gak daya tro boten saged tumbas wedhus misale nggih 7 hari lagi berarti umur 14. Oh boten gak sampai selikur lek pun gak bisa karep. Tapi lek angs lek umpamane gak ada dipasakan umur 7 dino. Sebab di umur 7 dino itu wau kadah kesunatan-kesunatan selain sampean nyembelih wedhus ngati koi make dipun cukur rambuté barang diparingi asma, diparingi jeneng. Jadi jeneng barang itu sing sae di umur 7 dino. Boten lahir langsung kayak jeneng, lesan ini kita buatan kasih bobot 3 bulan, wis jeneng, wis boleh ya, buatan, buatan oke, sebabnya yang sayangnya itu pun umur 7 dino diaki koi kemudian rambuti biasanya dicukur kali tiang soleh misalnya mungkin rambuti ini itu ditimbang pinten gram itu ditimbang pinten gram, oh 1 gram, nah 1 gram itu wow dengan damel sodako misalnya 1 gram sana ini 1 juta misalkan sodako 1 juta di sodako sak abote rambut sing dicukur ini wau diukur kalian emas ikan ini tapi terus lek saget itu lek pun lari umur 7 dino tapi isti aki koi terus dikai jeneng sebab ini boten nani boten ngertos wonten di ponakan kula misale saking Bantur niku bingung pun lahiran kan biasane napa iki lek Jawa iki diperokoi iki diperokoi ku biasane sesepuh iki misale takon iki jenenge sapa sik guru duwe jeneng bingung takon mas iki ampun takon jeneng aku gak ana jeneng wis jeneng dadakan
bingung akhirnya dijenengi sing nopo artine boten sekeca lah gampangnya boten nang boten islami ini saja nih boten nopo-nopo masih jenengan kiropoi misalnya terus dulu sopo kile anuis pengeran ngerti ki anaknya Pak Ibrahim umpah mani sing cingi diri wis pengeran wis ngerti misi obrolung jenengi jadi sing api ku jenengi ku lek pun umur itu dino di karena kali api ko wal akmalu syatani li dzakari kemudian sing luwih sempurna lek wong lanang iki engko wedhus e loro lek wong wedok sitok wala yukasaru azmuha jadi lek akikoh niku dimasak lek saged belum iku lek mecele aja lembut-lembut cek rata gede-gede boten apa-apa isa ukuran wis pantas lah gampangnya aja jinjal dulu ini cilik sebabnya apa? Sebabnya ini kanggo istilahnya gambel aman itu belum cek kuat hari ini belum itu belum gede cek kuat cek rusuk ini makanya aja jinjal-jal belum itu atau jinjal-jal cili-cili terus masak ini yang ten agama ini yang ten sedoyo masak itu misalnya dimasak ngopo penting rodok lagi sebabnya apa? Sebabnya ala barokah akhlaki cek lagi maksudnya akhlaki lagi itu akhlaki api terus pawaani api jadi lek manis itu identik kali barang-barang cek api dan misalnya umpamanya sate kan lagi ya untuk ini kan lagi ini kecap itu kita masuk lagi sate bisa ke pokok dimasak sih rotok manis tapi buatan masak buatan manis teman-teman kados es campur ini buatan penting rotok lagi buatan ini buatan uasin buatan itu pun masak nopo nopo masak padang nopo masak Bali itu kan rotok lagi kados Bali buatan itu rotok lagi lagi dimasak kados sing pokoknya sing manis-manis terus masalah akikoh niku opo-opo wong tuwa iku diajarno kok akikoh nangane niku sebab satu tiket tiyang sepuh lepun ngakikoi anake niku berhak dapat syafaat dapat pertolongan saking daring Allah iki wa maknaha ma dzahaba ilaihi Ahmad kajamaatin annahu idza lam yu'aqqa anhu lam yashfa fi walidayhi yawmal qiyamah. Jadi terusik Imam Ahmad dan ulama-ulama lain mengatakan lek lari niku boten diakitoi tiyang sepah kali itu pun boten berhak disyafaati. Artinya lek umpamani naudzubillah umpamani tiyang sepah teng neraka ane teng swarga kok tiyang sepah boten ngakitoi dan itu yang sepaya boten berhak ditulungi jadi gak ditulungi jadi manfaatnya akikoh niku wau sebab sampai ngetok ngeduwe berarti yo niku enten rakosone sampean besok sampean yo oleh rupanya oleh gratisan oleh pertolongan saking anak itu wau itu imbal balik lagi terus ini pun insya Allah pun akikoh niki termasuk awal dari mendidik anak kersane dados anak sing soleh sing sae lagi sebabe akikoh kados itu wau masalah fadilah lan keutamaan nggih mugi-mugi nopo sing diakikoh wau Syahril Ahmad Ibrahim mugi-mugi dipun dadosaken dari ingkang sae ingkang soleh nggih ingkang berbakti dumateng Rasulullah terus tapi lek pun nopo niku lari niku pun wedi dumateng Gusti Allah dan Rasulullah insyaallah pun mesti jamin anak niku anak soleh mesti ahli swarga kan masuk niku niki dereng kali pun dikenalaken kali sholawat niku pun insyaallah niku lari niku wau iki mugi-mugi seneng dan sholawat seneng sholawatan amin. Maka dan mungkin karena waktu ini pun terlalu, kami kita sih wanten tetap semantan
mungkin lain waktu disambung lagi mengatakan syaitin kula kirang lagu mikun dulu nonton intina syuratan syaitin wallahu wabdiki abu mabari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum doa kunut perolahan panjenengan, nanti ditutup kesibat terakhir saking sholat duwi wonten pengumuman rutinan santri gaul bersolat di markas Sidoayu atau Sidoarjo RT 2 Jawa Tempat Gelaran